Bu Kasmaran iki nggih. Ya, dibawani ya kena. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Dalam? Napa, Mas? Matane. Anu, lanje to, sik to. Iki mau iki nembang biasane sinden niku nek di napa niku? Dilihat ki apa Pak bosone, Pak? Ya ngeti. Heeh, di ngeti. Di ngeti ki rupane, kene iki rupane ngene. Lah kok yoga kok ngetine kok Lah opo kira ngerti? Nek ngingeti wajahe nek diwalik kuwi dadine gelungan. Nggih. Tapi nek ngingeti bokonge nek diwalik makanan bergizi. Ana wadahe iki nang. Nggih. Lingsam yen ke mutan Rombongan do ngentahi wong. Asli to, Pak. Mboten lho asli lho niki. Jan kok. Pak, dalang mboten mirsani mriki. Gah. Mboten. Isin karo anakku. Nggih. Mboten wani. Gak pelanggaran. Wes. Lelampahan kang urip tresno tulus senadyan ning gubuk Nggih, kitir sumilir, Cik. Oke, kitil sumilir. Kitir, Pak. Kitir. Ayo kitir. Cik, ampun cedial. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak nggo leren ning ngecak kebak tulisan abang tondo isi perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andem tresno tanpa bental tanpa klasa bati kata manas mara gubuk kae nyimpan wati wiwit biyen tumakon saiki gubuk kae kebak cerita wayah wangi nganti gagak rino Waduh, suarane ya nyesake dasar bocah ayu putih. Suarane ya apik no. Iya. Niki tak pek-pek kok Pak Trai Pak nggih. Piye? Kula pek-pek di Diapik-apike.
Ya. Sinden gawane mehong no. Dalem? Sinden gawane mehong. Nggih lep kok, Pak. Oh iya, tapi sapa-sapa sing gelem gawa? Kula sinten mawon, wong kula niku ya ibaratnya SCTV ya, ngertos mboten? Apa wi? Satu untuk semua. Alah. Yo ayo. Maksudnya nek mbut gawe kuwi lho Mas, ora liyane kok iso. Rumangsaku. Alah, mendingi wis warak tak miki kok ya jek kudu wae to, Dik. Kok iso. Mas. Wonge sakake ora nang sinyal, biasane dolan HP wae ning ngisor ngene lho. Nah. Mesti nyetel ek kok kuwi kok. Nggih, wah, jan iki nggih nom dhewe iki. Azza. Catatan sajroning ati. Oh. Catatan luntur saya merati. Yo. Aku kowe dadi garwa marga leren ning kubur asmara. Yo. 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 Litu. Yen liwat aku kelingan kubur kae biyen tak ngeleren. Yo. Ning cagak gebak tulisan warna abang tanda isi perawan jenenge kubur asmara biyen kae tak tresno. Tanpa bental tanpa klosak betapa kita malas marah kubur kae nyimpen wajib wiwit biyen tumakon saiki kubur kae kebak cerita wayah wengi nganti gagat rina. Catatan sajroning ati tetan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa marga leren ning kubur asmara. Matur sembah nuwun Mbak Nawang. Sampun nggih. Lagu ki mau ditujukno karo sesepuhing warga RT loro sapa Pak RT Sagwatno. Oh ngono. Uga Pak RW Pak Judiono. Oh iya, Ora lali ya kuwi Pak Biono, Pak Suhartono. Oh iya, Ya komplit iki minangka keluarganipun Bapak Jaya Supada. Ngono. Lan kunjuk dumateng kadang-kadang sing saka adoh saka Srobyong, Woiran, Gantol lan CS kabeh mbok menawa rawuh no. Iya, Mas Kancil. Oh iya, Ana sing ngersake sendang biru apa selendang biru? Oh, sendang biru dute. Lan uga kancaku sing saka Kembang, sapa Mas Kolik ya rawuh karo Kang Doko. Rawuh rene. Sesuk ngejak mbasang manuk. Ya, ya komplit no. Coba kaya ngapa ngampil suarane Dek Trikano. Oh, Trika kon munggah. Ya, disepoti no Trikane. Ya.
Iya. Trika. Trika. Nggih. Dalem. Wah, Piye, Mas? saya tua kok saya mlenet no. Iya, Saya tua kok saya bunder. Saya Piye to, Ge? ana undake. Oh iya. Mundak apa, Mas? Mundak gobloke. Kok mundak Aja gobloke. ngepaske to kowe, Mas. Iya, elek-elek dadi guru kok no. Guru Piye apa? to? Guru gedeng. Guru, guru pesinden no. Iya. Tambah apik. Jenenge anyar. Ora reti dalange ya. Apa? Jenengmu sapa? Sapa tol? Nah, Beleni. Ora ngajar ya. iki ana pamundutan saka kadang-kadang ya kuwi saka Pak Paniran. Nggih. Ngersake lagu Selendang Biru saka tuan rumah njaluk Mustika Tuban. Katujokake Pak Kaji Jono Kecapi. Oh, matur sembah nuwun. Kecapi no. Lah nggih kalau mau nggih saking Pak Deaman. Sapa? Pak Deaman. Ngersake apa? Ngersake aku lali mau apa teh? Apa? Tombo kangen. Oh, tombo Wis kangen. balik to. Terus saka Pak Kari ngersake ati kesiksa no. Oh iya, ati kesiksa terus Mustika Tuban. Terus apa neh mau? Selendang biru. Selendang biru. Tombo kangen. Tombo kangen. Yo, diaturke uler kambang. Kok malah sakarepmu dhewe. Yo monggo sing didhisikake apa Mbak Trika? Monggo kula manut karo sampean. Milio salah siji. Bapak Ibu sing teng wingking pripun? Bapak Kersake Ibu. napa, Bapak? Oh, Mak Darmi mau ngersake apa mau? Sing juru Apa, Mbak? wadang. Papa Bro Kelly. Oh, Wah, iya. lah iki. Engko. Pakai. Iya coba kaya apa diaturke? Nggih, pun aturi tombo kangen. Ya, tombo kangen. Coba kaya apa? Iku Lagune wae. sing kepiye aku lagi ngrungu iki lho. Mbah aku yo ora ngerti kok tunggale kok. Sing orjen Malu, sapa? Nek. Sing orjen niku Pak Sriyono. Malu. Gurune anakku no. Iya. Iki ora ngerti lagu, mergane dalang vakum. Piye? Lagi metu iki lho. Omonganmu rak menablas. Lah nyatane kok ya. Ha iya. Lah iya. Aja banter-banter. Kok ora ditanggap iki tanggane dhewe ya ora entuk tanggapan iki. Pancen setahun ping pindho siji kuwi wong tanggane digawe, Nah. loro kabumi ndelala kabumi ya ora kok. Ora. Bangetan petinggimu to. Kowe barang ngono dul. Oh iya. Tiwas tapi gong diceti kabeh malah sida ditanggap. banget. Wis lah, ora cetha kabeh. Sok pindah ora usah nang jero wangi. Oh pindah wae ya, Mas. Pindah ring bondo diancam karo sing gendang no. Ayo, monggo. Mbak maturi tombo kangen. Apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ora tau ketemu. Wis samestine lali aku. Hei. Mumpung saiki ketemu sekitar tetanggan karo aku radio tombo kangenku kangenmu beli eling nalika iku
atine emas kelangan tingali-ali saelit kanggo tombo kangen iki pasat-sat ngimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari tasih sesarengan kalian Cakra Mini. Hono Mas. Mas apa wis lali sliramu semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu sekitar tetembangan karo aku radio tombo kangenku kangenmu eling-eling nalika iku sepi rasane biyen aku ujul dhewe kanggo terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuya berukun seneng atine emas kelangan tingali-ali saelit kanggo tombo kangen iki sasat mimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat ngimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari Matur nuwun Mbak Trika. Waduh, bocah kok ya saya kemenyek no. Anake pira loro? Ya. Sing anake sing barep kuwi lah bandele rame-rame no. Ya. Sapa sing gedhe kuwi? Alah. Nakale rame-ram. Adus nek ora karo mbokne ora gelem. Nah, adus njaluk bareng karo mbokne. Ya. Ngono kuwi nek adus karo mbokne kok senengane takon kuwi apa meneng le kuwi neraka. Lah sorene kuwi adus karo pakne takon duting-duting kuwi apa Pak? Us saru. Kuwi setan. Bareng esuk-esuk ngomong karo mbane ndek bengi ana setan kecemplung neraka. Iya, Mak. Anake Trika wis jan wis. Ah ya, coba sing ngersake mustika tuban diaturi sabar sawetawis sing saka kecapi no. Ya, kok gilirane sing kono no. Ya, saiki anak wedok sapa Rara kon ngadeg meneh ya. Dek wawan walah wis tenan no. Jembalik-jembalik ning kene ngreok no. Ya, reoke BJM. Oh iya, sesuk aku arep gawe reok BJU. Coba kayak apa? Ayo no, Rara ngadeg. Disepoti pakmu apa ora? Ya.
Selamat malam Rara. Selamat malam. Aduh, iya, turunan Werkudara. Suarane atos-atos. Wis kaya purba. Wah. Sopo ya? Iya. Mulane kok dekne tunggu manuk ya pancem. Bubar kabeh manuk langsung. Aku nek sawah ireng-ireng kae apa kok nggawe bluk-blukan Mas aku cadolanan jebule purba tunggu manuk. Ya saiki dadi petani no. Ya alhamdulillah beras akeh. Sesuk wis udur-uduran perkara tandur no. Ya. Ya. Siji nek Senin niku tiba oyot, nek Selasa tiba woh. Ya. Lha tandur mesti yo manu oyot. Ya. Lah aku ora ngerti dina takon ring aku. Ya. Lagu apa Rara? Nembang. Paringi kitir sumilir. Aduh, kitir sumilir. Alah. Kelas pinten no? Sampun lulus. Oh wis lulus. Iya arep kuliah ning ndi? Jurusane syariah. Bareng jurusane syariah, pakane awae panas no. Indah. Ya. Ya coba kaya ngapa? Kitir sumilir dados. Suwi kok. Rombongan lawas suwi kok. Iya. Aja nganti kudu ndodok kotak baleni ping pindho. Iya. Para rasa seliramu tansah tak pikir. Rina wangi wawayangmu beda hatiku singo teratosa umpama kapan koyo aku bisa kemelintang renggalintih rembulan aku samar kuatir lan montap cabang sekar mekar ing ora kang cekar iya tanpa upama tunggu temete sing tirta kanggo nalasi lungguh ketika waduh ya lintang sesul
iya iya. Singa teratosa umpama kapan boyo aku bisa gagam lintang renggalidahi rembulan aku samar kuatir lan muntap jambak sekar makar ing ora kang cetar ngelakang tanpa upama tunggu temete sing tirta kanggo nalasi lungguh-lungguh ketika kanggo nalasi lungguh-lungguh ketika suarane ya apik iya dasar turas seniman kabeh sak mbah-mbane ha iya pakane ya seniman ha iya lekane ya seniman ha iya mbokne ya seniman heeh mbokne apa bunang penerus no oh iya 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 oh iya heeh matur nuwun karo Mas Mehong heeh pengendangku Jaipong lawas ya iki heeh iya nganti iya Mas Mehong biyen pengendangku Jaipong dekne wah tenan langsung iso entuk sembarang-barang mbok padha enteke iya matur nuwun kunjuk dhumateng kadang-kadang kula singkang tasih lenggah Pak Purwoto iya matur nuwun Pak RT 01 sapa Dik Suparyantono iya masih lenggah kabeh disenggol kabeh ya nah terus apa iki coba kaya ngapa nah sinden sing paling cilik dhewe no isih SMP kelas 3 no oh iya ning wis pinter golek dhuwit ha iya tenan kok walah iki sapa apa iso ndemunge demungane ya apik rupane ya becik iya sesuk muga-muga ning SMKI jurusan kerawitan ya no iya, neng aja kaya sing ngendang. Iya. Yo, coba kaya ngapa? Di Maira, muga ngadeg ya. Di sapa itu? Maira ngadeg. Semangkin lan prihatin ngadeg. Anakku semangkin ya karo prihatin Sultan Hadirin ini sing beduk no Sultan Hadirin dhuwur ratu kali nyamate trikat cilik ya apik-apik ketoprakan ya ketoprakan ya diayahi no ya apa-apa ya iso kok penang sange aku walah ketok apik bosok bosok sing ngendang bosok lali kabeh no ya ora apa-apa coba kaya ngapa lagune Sendang Biru no selendang biru tak sendang biru selendang biru aja kunjuk sendang biru rokokku asli sih ya kunjuk dumateng sedulurku sing saka
Jeruk Wangi sapa? Kang Parijan no. Karo dalah garwane ngersake selendang biru. Ya. Pak Paniran yo ngersake selendang biru. Lah ya coba kaya ngapa? Kedep tes mak ora kuwi. Dudu kuwi, dudu. Apa coba versine campur sari selendang biru. Ya sing kripta ya kuwi sapa ya kae? Druwendra. Putrane Mas Tanto Sutanto. Yo coba kaya apa? Selendang biru dados. Piye ta piye. Sik. Iki campur sari al miskin yo ngene iki no. Ya ora apa-apa. Ayo. Kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong. Aku dinyangka katresnanmu yen kowe njaluk lebih aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong. Aja bekendali katresnanmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganmu ilang tereng rasa tresnaku. Yen kowe njaluk lebih mending aku
matur sembah nuwun anak wadon Dik Maira. Oh iya. Iki ana sing ngersake utawi gending jineman ular kambang dikonjokake dumateng sesepuh ana ing Dukuh Seminding Pak Giyarto. Oh iya, Pak Giyarto, Pak Rumani. Iya, muga-muga tansah midhangetake saka sapa? Saka Pak Yasa Kedung Penjalin no. Oh iya, mengko diaturke. Coba kaya ngapa no? Iki versi Tayub. Oh, versi Tayub. Triuning Mustika Tiban. Dalam 8-10 Pak Pri tesih lenggah apa ora? Sida nayep ora Pak Pri? Sida ya rene oh. Ya nggawa pentol loro. Monggo Pak Pri mriki Pak Pri. Sing dadi ledeke Mbak Sri Mukti. Ya, kerep dadi ledek, suwe-suwe dadi lodok no. Ya. Kunjuk dumateng sapa meneh? Pak Jumono no. Iya, Pak Jumono rombongan Gondo Arum. Pak Jumono nek ora nang ndur panggung ora iso mili. Apa banyu tirta pawitra sarine. Iya. Tukang ubengake kono kok no. Iya. Iya, ya iki grup Gondo Arum ya iki. Cakramini ya iki, ya ajek kabeh no. Ya. Terus Kang Mas Sapii Kembo, panitia riwariwi no. Ya. Kunjuk dumateng Kang Mas Takim, matur nuwun daleme dirusuhi ya karo kanca-kanca. Ya monggo Pak Pri. 8-10 sik apa Mustika Tiban sik ya ben dikendangi karo Mbak Pungki ya. Timbangane dikendangi tembung mulek ra lebar-lebar. Dirung. Ya. Gila aku dilebar malah ra iso lebar. Ya Mbak Sri Mukti ngadeg Mbak. Ya ngadeg Mustika Tuban Sri Uning Mustika Tuban. Ya dados buka bonang ya. Asung jarwo panggung. Ndi Mbak Pri mau Mbak Pri? Mulai Mas geblok. Mampre suko. Mampre suko. Kendangnya Mas. Marang Raden Wiratmaya
Tambah siji Mbak Sri Mukti. 8-10 ben sisan no. Kelangenane Mbah Pri. Ah iya, kok jare arep nyawer kok ora ana ketok pisan. Kelangenan niku napa? Kok wis semampir no. Wis ono kok iku. Nggih pentol ya. Ket sore mau ya wis ning kene ya ana. Iku kalebu tuan rumah. Ya. Coba kaya ngapa 8-10. Dibacutke 8-10. Coba kaya ngapa? Nyet langening kaleng bangaglar pandamun sareng tinonde kakonang Sekarape sang kene ngetan bali ngulon tenan mok gawe guyon ayam tentrem panggali wong manis ujung jari belong rondaning kalopo ayeme lemu-lemu kuyen nuju ke apa iya lah yo yo no ya bapak netole rama kawang kuwasaya sendok para ukir-ukiran ketok dadi pikiran apa iya nak ya mas ya mas rama berat serat pase wakin srena yoga lalilo lilo lilo lilo
gandul-gandul mas keong keong Mbah nggih semangat. Matur nuwun no. Sampun nggih. Nggih. Sing ngendangi kuwi bose Gondoarum no. Iya. Bose Gondoarum bengi iki tak salahi kabeh. Rombongane tak jak kabeh. Ndelalae ora ana sing nanggapno. Ya ora apa-apa wingi yo bar main. Sesuk minggu yo main. Esuk ning endi? Ning Margalangit halal bihalal. Rumah saku kok main, yes tenan. Matur sembah nuwun karo kadang-kadang kanca mburi. Heeh, wiwit sing gampang kuwi, sapa Pak Supriyono. Oh iya, heeh. Iki rombongane sapa, Mbok? Rombongan sapa ya? Rombongan kok mula melu kono melu kene. Endi-endi sing ngejakno? Oh iya. Ku yo mbiyen yo tau dadi pengendangku no. Rakyat tanggo sepisan ngejak. Ya, pengendang handal ya. Terus iki rombongane coba kaya ngapa ngempil suarane Dik Nawang sing saka Purwa dadi meneh no. Oh ngono. Mumpung isih ditunggoni karo Pak RW, Pak Judiono. Rencanane sok nek mantu nanggap wayang no. Oh, ngono. Dalange sapa? Aku. Kok wis mok siarno apa ora sida kan ben isin no. Iya, pemaksaan. Iya, aku njuk dumateng Mbah Jaya Sunarto lali mbahku no. Iya, Mbah Miyar tasih lenggah matur sembah nuwun. Pak Wartono, Kang Miyarsa, Pak Biyono. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Yuk coba kaya apa Dik Nawang munggah ngadeg-ngadeg yuk. Wah, ya Nawang. Heeh. Rumangsaku nawange Pak Midi dudu no. Ya. Yo meh padha ngene iki. Mbok Pak Midi sondin anak sing keri pisan kok ya ayune kaya Nawang iki mulane dijengakno Nawang. Ya mergo mbiyen ngefan karo Nawang iki no. Apa meneh? Sinden kok mripate abang mendem apa piye? Nggih. Kok mendem karipan ora mendem no. Ya coba kaya ngapa Nawang? Mas Tembang. Kok awet mau kok bahas bokong wae. Bocah kok ora isin karo anake. Mas. Ora isin karo Rara bocah kuwi. Sambel diduliti Mas, mboten ngandel monggo tiliki. Anakmu ora nyerah isin Pak aku nene. Ha iya, encen kok. Rara. Ngene bapakmu mare kemaluan tenan kok. Ayo coba kaya ngapa nembang ora? Wang ora. Napa niki? Heeh, apa sakarepmu dhewe? Apa? Lagune mumpung ora ana sing njaluki. Nggih, oh biasane niku aku ngerti nganu ki kena godo biasane ya niki ya. Kena godo ya. Apik sing ngomong elek sapa? Halah Sela iki kok. Kena godo. Wes kok. Wes. Telat. Kanu masalah awet mau kok menang wae iki jane apa pun menep ta Mas. Lah kok bingung pripun? Dalem iki alah iya mrempul kabeh kok Mas. Biasane wong manggon ning mburiku kene ya wis kelecatan ngono kae kaya cacing kaya rinso ya. Apa ya cacing duwe rinso? Kloget-kloget ta, Pak? Pak Deleng mriki to, kok debok wae sing dihadapi to, Pak. Kene ana vitamin kok iso. Iya. Lah. Mbok kono ya. Mek mare awet Kak, mbokmu wis mulai ta, Kak? Nah, ya wis. Nek wis mulai kan aman. Iya. Iya. Ya coba kaya ngapa lagune apa, Bang? Kena goda. Kena goda. Ya. Ya amin. Sing beduk lho seneng kata. Oh niku to. Kowe nek pengen anakmu kaya pal listrik rabiya karo sing beduk. Kok pal listrik to? Lah kok dhuwur tok dhuwur kok. Oh, konjuk dumateng Agus Jidor Nusantara. Wah.
Wah, ku pembuduke duwe barongan lho kae. Lho, pembuduke Pak Seno. Nggih. Mbak Narto Sabdo, Pak Nggih. Matem Sudarsono. Nggih. Ini pembuduk Pak Geblok kok. Oh iya, Makutha Rama. Masuk Maku Mendase. Makutha Rama niku Oh, kuwi nggone Pak Adi Purwanto, Dik Aji. Oh niki, Ya. Cik. Felix. Heeh. Bagus. Bagus sing ora bagus. Heeh. Ayo. Ya, aku seneng iki kok. Ya, lagune Kena Godo. Ya Kang Sriano campur sari. Aye, niki rembangane napa, Pak? Cakramini. Cakramini. Ya. Cakramini Indonesia. Balikan nenek zaman semono tresnaku sada lan Iya. ora ana lintang kang sumunan amon tiga Pawi kok mula aku tansah ani bangi tresnaku kinawa mati semenenge Salahe. ana lintang kang sumunan among ndika pepujen sliramu pamit tugas Iya. Asik. rahayu sesami Kipli gono kungu cikariya basuki saka pananggon mu bali Mas Kipli sing alon-alon ampun kemprungsung to Mas Sapa Kipeli? Kipli Nah. nggih Mas Kipeli. Patang dedet rasane hatiku bareng kakrungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kena kudu boten Pak lemu iki lemu ya Nalikane ndek jaman semono tresnaku sada lan tuhu anane tansah ngalembono sasat ora nate citra Kipli mula aku tansah angin asik tresnaku Iya, ayo. ora ono lintang kang sumunar amung diko pepujen sliramu pamit tugas ngayahi mrih rahayu ring sesami gono kungu cikariya basuki
Mas Agus. Wah, jen. Apa? Enaknya tau Mas. Goro-goro. Lah nah Mas. Sidap ora. Dalam. Pripun Pak Mehong? Anjir. Jenengan ki ajeng mecut. Nggih. Dalam Joko. Loh. Pak Mehong Joko. Kandhani ya. Lah kok Joko pripun? Konangan. Ngarani kok pas. Lah Joko, Pak. Oh, dalam mesakno. Lah nek turu? Dewe walah. Dalam? Ampun Pak, lek koyo anake no. Lah. Aduh. Aku tak suwek raiku malah Pak. Mula aku tansah angin bangi tresnaku mati ora nesing kondur melayangmu ora liya kenaku. Kok kudu ra gelem bar, nggih. Sajake sing urgent nggih mboten fokus. Iku ya Joko sing urgent kuwi. Oh nggih Joko. Lah niki kok Joko sedanten to niki. Kandhane. Wah, jen. Yes, Pedotan nggih. Heeh. Pedotan. Sampun.